pagelaran seni budaya Tayub Kawi Ida Gunung Kawi. Langsung dipun shooting kalian Anggora Rekod Tuban. Sesarengan Makaryo kalian Putra Dewata Sound System Malang. Koordinator dibawa oleh Bapak Nur Noto Karyo. Bapak Ibu sekalian kang sami kita hormati saderengipun gelar seni tayub kita wiwiti, monggo sesarengan amirsani artis-artis waranggono Kawi Indah sumogo.
Kota Tuban niku nang panggung